Timbali ngarsoromo kang sajak ndak sawang lekring wedono jaiting netramu siang pantaring ratri mung ke taman marang sungkowo duli kusumo lono wonten jauh timbalan tangan di koromo anjo kongsi kelantur ing karsamu keng tundoni nandang sungkowo munganggonmu kepingin daukan putra yukwi ing karang tejo putrane siwamu togok wejo mantri
semajang kuwi mestine sedulur gampang ndak petong supranene kena sliramu dawuh kelawan Dewi Kusumawati nanging krana kudu nganti syarat yaiku syarate ingkang warna kembang Jaya Kusuma cangkok Jayamaya lan bebarengan jangkep ing cacahing pusaka pandu nuwun inggih Kanjeng Rama pramila nyatanipun mekaten yen kula mboten saged kasembadan sepinten Rama wiranging raos kula yen mboten saged kasembadan kalian Kang Mbok Dewi Kusumawati mila prasetya lan patembaya kula Rama kula mboten pati badhe nandukaken palakrama mengku dateng wanita yen mboten kakang Mbok Dewi Kusumawati yen mboten kasembadan namung kula entengaken kula suduk jiwa kendhat palimurda Kanjeng Rama tuli yen sliramu njur ora kelakon kelawan Dewi Kusumawati mung kok abotake lan kok entengake oncating nyawamu kelawan pisahing ragamu suduk jiwa kendhat palimurda ngono dudu garapan kang gampang-gampang awet ora liya yen lelakon kaya mengkono iku mau jeneng wong wis ora nrimo marang peparing pandu-pandumaning kang murbeng dumadi sing becik oleh ya disuwunake dipuji muga-muga bisa kasembadan aja nganti ora kelakon ngono ae aja duwe watak suduk jiwa kendhat palimurda tuli nolo garing Bagong kiyaine apa kiyaine apa Renia dimuyen ora kelakon dawuh kalan Dewi Kusumawati sing dienteng ning nyawane anakku tetelu Petruk Garing Bagong kudu bela sungkawa karo adik musi Bambang Kusumalama awit nek ndak kelakon sing diantap mung suduk jiwa kendhat palimurda iya gong alah cah ora ngerti perkara ngono ya wong ora birasi doe sing kok alap kok bunuh Kediri lho le apa kok kira perkara sing kok lakoni wis bener mungge kowe wong arep ora kelakone ora kelakon karo Kusumawati ya golek liyane mosok renek wanita liyane mbok jajal nek panjene kowe manut karo aku munggah ning jonggo nelek oleh mbok nuwun sewu Kang Mas yen kula mangke mboten dipun leksanani kalian Dewi Kusumawati panjen kula entengaken pejah kok Kang Mas lha kok iki jenenge paribasan atimu ki rupak kaya-kaya wong landhep dengkul ing panggagas mulih nek cara aku gak renek Kusumawati endaing warna putri gak kurang wis ngono ae lek cara aku kaya aku jaman oleh karo Mbak Ayumu lho mboke pon yang lho ya wis ngene to le amri apike kowe iki nderek Kanjeng Rama mboten Rama yen kula mboten dipun ladosi alung kula dipun pejahi kemawon lho ning ladene kuwi diladeni suprandene rene iki kadang usik kantong bolong Petruk ndak utus ngampil pusaka marang Gorowati nyatane durung bali ya aja jagakne kelakon ing nggonmu dhaup dadi perkara kanggo kelakon ya kowe aja bungah mek ora kelakon aja ngersula surem-surem dewan kara kingkem oyer mangoswa kang layon
ilang memak misik wadanan miroleyu kumelkutem arah nyomratan sariranipun mesrutiro kewang-wang kekono bangsu mira nolo gareng wonten dawuh Rama adimu ki piye wong dikandani ngene kok malah ngrungkep ning papadanipun Rama kanthi nangis ku kok bingung to adikku ki piye le mbok aja banget-banget le wong rabi ki ra enteng le iki cek arepe njaluk syarat kaya ngono le abote kok ngono mbok gak sida to le golek bocah sing geleman ngono wis ngene kowe anu dale lek gak karo Usmawati gak tenan mboten Kang Mas ya sik karo ngenteni Kang Petruk ngiras pantes ngleladi karo pundutane para bapak-bapak iki sing jelas iki nawala saka Pak Alim atau Pak Atim Pak Alim saking Pak Alim gending punika kagem para tamu sedaya dalem nyuwun berkahing pangestu kawilujengan sak keluarga amin ya robbal alamin. Saya kandi pamundutane ya kenggo lek iso diladeni kabeh ya matur nuwun dene mboten saged Pak Lim nyocokne wektu utawi nganepne wektu nggih mangke sepinten anggen kula ngaturaken nggih yen wonten kekirangan nyuwun pangaksami yen kirang benjing man nanggap malih Pak Lim. Wah kowe iki nawakne to le tre dagangane mbok ben le. Saiki apa le kang dadi bebukaning titilaras kanggo nindakake ya kuwi langen swara iki nyuwun karo ibu krana iki ana pundutan ulir kambang bebukaning titilaras. Apa tau ini lho? Kentra yitna Sabda Rangga Ngasa
apa le? Kula di kambang, Kang. Iya. Kandi pambuka titi laras ulir kambang laras lindro padet nyongo. Candae, Kang. Iki nyuwun kutut manggung dibawani kandi terus marang ombene nganggo laras lindro ning sing patete manyura bebuka saka wilanen 6 bawa kutut manggung ayo Bu. Thank you.
Tulik. Kagem. Iya ini. Adimu kang nandang ribet kowe kang ranti tekane adimu ya kuwi tekane si kakang Petruk. Nenging Petruk ora teko-teko panggonan kene. Keterangane piye nggone nyuwun ngampil. Ewadine saiki adimu wis banget anggone kesurung dayaning pengin. Pinrih pisane kasembadan dawuh kelawan Dewi Kusumawati. Jur patrap tanggapi anakku si Nolo Gareng. Iye dule, kanggo mbela marang sungkawane adimu iki. Wah yen saka panemuku ya ini. Ya iki engko aja nganti adine iki njur nandang sungkawa banget-banget ya Petruk lek panjenengan ora bali-bali engko tak golekane. Wis sae mek panjenengan nyatane kira-kira Kang Petruk ndak enggal bali mergo nganggone golek Sunan Ngampil marang Praja Ndalawati. Lek panjenengan engko kembang jeruk semora leh tak golekake kembang dhewe. Kembang apa? Kembang gajeng. Ngawure kembang gajeng iki kembange apa? Kembang suwek kuwi to. Haah, kembang suwek. Nek trae ora gelem tak goleki kembang, ya kesemo tak goleki kuwi. Nek trae ora arep panjene kleru lek golekne. Piye panjenengan ngomongi ndak karo-karuan lho, Gong. Wong genah jaluane kembang juk semoliane kuwi ndak arep dadak bulane kembange kembang suwek. Bang iles-iles. Kae anjene engko. Adikku engko ra gelem ndang nglilir atine nggone golek srana amrih kelakone mek direwange kaya ngene. Oh, ndak trimo aku ndi adik ngene tak anggap adik betul atine. Koro putri bunuh Kediri. Lah iya lho sing diancap iki kok sajae mung arepe butuh nandukake suduk jiwa kendhat tali murdo. Ayen panjen kaya ngene iki nyatane ya ora ndadekne apik. Nek cara aku saiki ngenteni Kang Petruk karo lirak-lirik.
enggal kersuwo nandu eken pengendiko sumusul dateng Kang Mas Kantong Bolong Romo. Duli serono perkara iki kang sajak podo ditandu eki ngelangut tanpa tepi ing kahanane tekane kadang musi Petruk ora liwat nggonmu sesuka marang kantilangan swara suarane ibu waranggono kelawan sulaing kanca pradonga dipunggil semene wae dhisik dene besuk ana wektu kalan mengko ana papan maneh bisa disambung. Sadurunge ana keluputan kang dadi tandu ing ibu waranggono lan kanca-kanca pradonga banget nyuwun kenging samudra pangaksami marang para pamirsa. Amit ya kanca pradonggane ya saka kanca kene wae ya saka kiraku saka kanca daerah Batu kene dene ya ana keluputane nyuwun pangaksama ya gamelane ora enek peloke. Hayat rai anane ngene kahanane ngene ya ora kena dicacat ora kena dialembono ya kowe nek ae lek ngono ndo hayang pemandang miti waktu nyawadali cari tomeng polo econg gini roang sabdo kesarupan tani kantong bolong Petruk temau jumara ingkas sowanmu pengestune kiai ini Semar sowan kuren alangan swiji apa ngaturake pangabekti tampan ana kiai ini ya tak tampa legane atiku pengestuku ditampani tak bundi dadi jimat kiai ini turun to sino sugeng tindak rawuhipun ten wo bodranaya pengestumu
ora ono larangan suci apa suwanku. Mong ora liwat salam taklim kuwe tanpa ono wa Badranaya. Oh nggih kula nampi nuwaken tenaning manah kula. Tuli Petro kiai ini apa ringkese dawuh pun Rama sausing muningani kesuganganmu. Kepiye Tuli lantaran nggonmu suwan marang Paljandrawati. Nyuwun ngampil pusaka kangge dawuh ping adimu si Bambang Kusumalana. Awit dina iki kedlarung rasaning atine adimu nggone ngarep-arep marang si Petro. Pantundoni kepiye kasembadane sida apa ora yen ora sida mesti teman bakal ndadekake rubeda mungkin alanganing sedyaning pun Rama. Nuwun sewu lho kiai ini. Iya le, yes iki engko aja kok kira lek anakmu ki ora iso nyukupi gawe iki ora. Nanging nyatane duk nalikane aku suwan marang Praja Ndarawati ana perintah saka ngersane Ndara Kresna. Sausing barang mung dadi rebutan awit sing ngayunake putri iki ora mung adikku iki wae nanging ana saka negara Ngastina saka Truliloyo saka ing ngendi-ngendi negara sing nyatane kabeh mung padha ngalap marang putri ing Karang Tejo. Nah, mulane njur ana patembaya patembayane sapa sing bisa nggawa pusakaning Ratu Ndarawati anane kembang Jagasmo Cangkok Jayamaya kangge cecunduk ing temanten. Njur iki mau njur aku yo nindakake teko kono. Sing lamar ning kono yo akeh padha karo sing lamar putri kuwi. Tau Ngastina yo nglamar kembang Jagasmo amrih sidane kelakon jawab kelawan utrane Kirurah Wejo Mantri Togok. Lah iki terus piye kaya ini matuke? Kono kembang Jagasmo ki yo dingge lamar-lamaran saka liyan negara. Tundone iki mang karo Kurawa. Wah, aku wis geger perang rame karo Kurawa. Nanti tak rewangi maju tak tumundur ajur. Lah musuh memang karo sapa iki Kang? Ya Kurawa yo akeh banget. Pih, aku iki ndak kok kabari lho. Jane aku yo melek lho arepe musuhane karo Kurawa. Wis gampang engko tak kowe tak gandeng nih karo Kurawa. Tenan Kang. Wis aku selak keri awakku kan. Petuk Kurawa surat takon sekit purnel. Manggo Duli Petro kiai ini apa? Ing sausing sliramu suwan dadi jawabaning Bendaram Kresna ora diparengake. Sebab apa? Jarine arepe golek Wayu Tunggul Jati dhisik. Nek Wayu Tunggul Jati wis entuk gawe, jur iki bakal gelem ndhawuhake ya kuwi putrane kiyaine ya adik Usi Bambang Kusumalana. Ngene Duli, wis ora dadi apa yen Bendaram Kresna pinemune ngono. Mungko ora ana marga sing bakal bisa kanggo lantaran turu ning Wahyu Tunggul Jati. Lamun iki mengko aku ora bisa ndhawuhake adimu kelawan ya iku putri kang saka Karang Tejo sing kekasih Dewi Kusumawati. Mongko kuwi dalan lan margane antuk ing wahyu marga saka kuwi tanpa dawuhing butas sakarone wahyu nglangut tanpa tepi bebasan kaya ngenteni kambanging watu item sileme perahu gabus. Kang pengelatan kosong yo medali nolo gareng ya ini apa Bagong lan si Petro ino iki ojo nganti enak kepenak ono panggonan klampis sireng adimu kudu kok jak metu soko kini yen panten pusakani dalam kesoraleh bes bene aku kurang margo saiki kwe podo metu soko ing tengah ing padepokan kini odoh menyang walas nyunuh kawan sing kuasa tak sunake supaya antuk pitulungan. Dadi iki dina budalnya ngalas para niling goleki bab-bab Wayu Tunggul Jati iki nyanti wis rasah kok goleki kuwi wis bisa bakal ketemu ning lantaran nih kudu ana sing bisa sambung lan perkara wis budaloh mendak kedaluwarsa mengko tak tututi yen panjen ora ana kawigaten sing matur aku sing cancut kali wanda aku mati Wayu Tunggul Jati. Thank you.
kengeker yo wangsit indo kembang ceping tawang kuso angin ngendinggone miwak kali yang kangkung tampak ing kontrol mulanya niatiku ki ke taman peteng dedet lelimengan kaya disendal-sendal kaya dicacah-cacah. Ini rasane aku mapal ngondar ngandir bono. Rasane kang sakora kepenak atiku bareng aku tumurun layak wae wong ki lurah Semar nandang ribet ngene. Monggo bakal ndapake putrane, putrane kang wis ora kena pinenggak marga kuwi panjen dalane Wahyu Tunggul Jati lho. Wong Kresna iki lho sing tak gumuni kuwi lho. Wong suwijining pramugari, suwijining oboring Pandhawa. Anane iki lho Semar ndaok nesi. Bambang Kusumalana kelawan Dewi Kusumawati iki lho panjenging Wahyu Tunggul Jati sing bakal diboyong marang Pandhawa. Lho, disarana ni kanthi gamane diampile kok ora lila iki jeneng lak ya wong ora ngerti wong Kresna iki ya titenana wae kowe. Nek panjen sliramu ora tanggap marang perkara usi ing budi kang tumanduk marang Sokora harjaning praja. Kiraku sing bakal ngrampungi gawe manti tak ewa Kresna wisanggeni sing bakal metu iman panjenenganmu. Ya saiki si Bambang Kusumalana sekadang sing mlakono madyane wono iki tak cobani nek pancen kuat cobaku kuat tak jajal. Wonten Bambang Kusumalana iki titis sing kusuma daraing Bathara kang bakal bisa ngayomi jagat raya. Ya, lakumu tak coba kanthi aku tak mimba sardula masa ngerti yen aku. Thank you.
sikon. Kowe rek sembrono meneh to. Nyapa? Enek macan ngorok tekok terokne lho. Wah. Oh. Wah. Eh. Kowe nerokne Bagong jenengmu sapa? Heh? Kowe nerokne Bagong jenengmu sapa? Aku to. Iya, Titik Sandora. Bagong nuk Titik Sandora. Lah wis seru ae takok, yandem watu wisen, Nduk. Kowe jenengmu sapa, Min? Min sapa bene tak awake. Jenengmu sapa, Min? Aku dudu Min. Sapa? Aku yaksa kang wujud wujuding kewan kang jenenge aku Sardula. Sardula macan jenengmu sapa, Min? Bomo ora di jeneng kok ngengkel. Eleh embel. Macan nak resike. Nggak tahu goteh tak, Min? Man, Min itu, omongnya itu Min. Akai, simpuri kaya Petruk jenengnya sapa? Apa? Petruk jenengnya sapa? Preteli untumu kok. Takon uwelek Petruk jenengmu sapa? Pernah ngerti lah aku, Mas Bayi kantong bolong. Mas B kantong bolong. Kene-kene nyapa? Arepe goleki wong liwat. Goleki wong liwat. Iya. Arege apa? Tak pangan. Kowe dhean ta mangan wong? Doyan. Mangan aku gelem. Apa doyan aku? Lho enak lho. Manganan aku ya. Entek nang sak bagi aku. Aku ndak perlu lek mangan kowe. Gini ae. Grel. Aku sing tak jaluk arep tak pangan jenenge Raden Permadi iki sing ndi to? Dene. Lah kuwi rupane kaya Permadi kuwi. Iya, adikku. Jenenge sapa? Bambang Kusumotong Geno. Iya. Kusuma lono satu kusuma tonggeno lho. Weh, apa butuh mangan adikku? Aku butuh banget, weh bagus, tak pangan mesti enak. Itu aru kowe. Gini ya lah aku. Ra enak, apek, sarungmu pesing no. Kang, ditampik kang wadih. Ayo bener lho, ditampik entere nyata nih ya enek. Ndak arep tenan kowe karo aku. Moh. Ya wis. Wis ana nek ndak arep ngliyo. Tong ali nyapa? Ora. Ninggenku. Pergi dari sini. Tunggu mangane kates jaran kok. Bagong. Nyawa. Aku ora bakal bali rumondong adimu. Dingge apa? Tak pangan dulu. Coba kan mangan sualku. Gelem mangan sualku. Moh. Sarung. Moh. Lautelku. Moh. Napa? Lambemu. Ayah. Ya iso ta. Lambe iki paitan ah. Iki dina kuwi jenenge Bambang Sowo. Yai jenenge Bambang Sowo. Takon ta perlu nggenahke butuh nyang apa dina iki arep tak asrai. Sokol pecing kanan sing tak ongkoni. Ana sampeyan kowe aku ngarepe merek jaluk pecik kowe ndak oleh ning kene. Aku dah. Iya. Tapi, tunggu kok ini.
Nak awak gendong wi? Yo, nak kau gendong tak gendong? Gading ngok goyang pasar ngok. Mangku to sarjulo. Iyo po. Ono wigati apa mengaku semedya mapak kake marang soko warno pakar dini wetiki ono wigati sing kudu dirampungake lantaran marang sediramu kan kemingalan tampo samyo mentia Sardulo piye aja mongsaku kula memangsa niyane dudu wajibmu ora gelem tak mongsoake tak mongso lanjur kepiye kang dadi karepmu tak rupa bari peso kang dadi karepmu Oh,
kapin Bambang Kusmolono wat nampani kridane Radyan Wisanggeni nai ora mung sak menika kandheking setyaku aku kang mimbo warna Sardulo yupo ndak senggol kanthi saka traping nafsuning Sardulo wo Wisanggeni kalah kelawan kowe kaya rasa sungkan nanging aku ora bakal waleh tanding kelawan Tejo Yupi Bambang Kusmolono nek panten widareng Kusmo iki lagi tampar. Ketiban tewel. Duh, sing nibani aku kok iso omong. Oh. Iki sing nirokne aku mau beneke. Yah, iten ono. Antek wengko konan. Ayo liwat. Oi, dadah. Wah. Lah ning ndi to lendelos? Jal raper duri. Lah lah lah. Yo. Aja, yo. Aja, mau tidak dikubek ingono.
Kuku mau menaik wetanmu ya. Hendra pertuli ben merodol susu. Lah aja ah. Wih, sarung kemerumbang gak dicengkeram-cengkeram mulu. Jolah lah. Rah, ratak jol nih. Wih, gak terus piye. Tak pangan. Jadi emang mau. Mau mergok berung jarak. Jarak tak entek nih teman. Entek nih sak suara ku barang. Iya, jadi esok bahagia. Ben, iya yung yung yung. Ojo ah, ojo kok cengkeram mulu. Lada lu kang. Ya, Ben, Gong, tenang Gong, lemu anu ngetapel terus Gong. Gong, ngarep rangsang aku Gong. Ini menang merah. Ayo, Gong, ngas-ngas Gong. Lagi Gong. Eh, iyo rata sulke. Rupat, buat, lele. Ayo, Gong gipi itu Gong dek, kopang nih lo Gong. Gong, lele, Gong, lele Gong. Iya lo. Eh, aku genten munos kok lele Gong. Wut, mati Gong, wus Gong, kuku mancep Gong. Iya, mutiar lah weh. Mau kayak ini, wong sih menak nih koloran nak sawat nih. Aduh, kowe kang tak anggap kurang ajar kowe maning bujraku ya. Tak tekak lho. Yo nekek kok. Yo aduh. Yo. Iki pas gak udan aja kok. Aduh. Gong, es ben warak sih. Gong gila gong gila, yang ada tuh gong. Aku gila dia omong gila dia kena. Nah aku mang salah tu apa? Oleh aku ruput kuele. Ayo, boleh ngantek di semua ning rayuk komuri tak walas kenten. Ya, menengai kang. Nge kang. Hei, soy. Tuh. Aduh. Ah, menenge kang. Aduh. Es kang. Ayo. Ayo rawal eram. Ayo. Ayo. Aduh. Hei, ayo. Tak kei karo lanjaran udah weh. Ayo, anggite tak sawang ketok melompong pengen pilih. Ayo, nek lanjaran dan degek weh. Sang diopolo mandong yuk pulong sok lanjaran rong depo kok di kabeh nih. Wah, soyoran nerima niatiku. Wah, rangsang sekolah butuh. Thank you.
sipatan pusaka kula ical musna sareng kayan untapipun pusaka. Ning ndi, Gong? Kuwi mong tamat. Tamat aku. Ning ndi parane? Ayo, mengalir lho. Mlayu apa mati lebur dan indok kamu namun. Ya mek maklap ngene. Ayo kisi parane nyandi. Mbah, lamang jereke roh tak tutuk kowe kok. Nyandi ya, Mon. Teng pundi to, Kang Mas? Ki ngene le. Mek delok lirike semuta greget usi ing atiku ki, ki tandha pakarti panyobaning dewa. Ning dewa sapa sing mimba kaya ngene? Wah, nek carane kaya ngono. Dewa ping wae nugroho njajar titah dadak muwek-wek kukune, dicep-cep nyang lengan, dicep nyang geger. Wih. Yen ngantek nyeremu muk kabeh awakku. Ben, golek karwan dewane ngono wis ora tak gawe cara ngapura genah lek ku sing mimba wacan. Ya mbok ratune dewa wis tak jejeki ngono. Kang, aku ya gegeten sarung kemrombang diwek-wek. Hei lho, dilihat malah kau dicacah tikus sih. Ngantek, konangan aku gimana lek ketok wong jalmo. Wujuting ngono neng, dadi nih kau wong lek pokoknya sekenal pedok neng, dia uweplek deh. Lepok pedok neng warung si mangan jajan, jajannya tak rebut, tak pek, wongnya tak keplek nih. Dia ngaten dia nyumang gak akan lu kan mas, lu tak mabuh si mereka. Bulan no leh, ngantek temu leh. Bulan no, ngantek temu. Temu teitan no no. Gong nyanti gong, ngarek ngulai. Nyanti leh ngulai, kue ngidol aku ngalor. Bung no leh, ayo tepung leh terayano. Wesh, truk kudu dikeplek deh kan. Oh. Coba ini. Aku sopo coba sawangan. Soi. Aku sopo bangsa nyeluman. Kue anak wewe. Neng tengah asar pengen gudu aku. Pangeran aku. Pangeran aku. Oh iki wong mendeman iki. Aku ki bisa ngene. Lho. Mosok bisa ngene ning kene. Apa kowe ora tamat karo aku? Dien-dien sik-sik utek ini, sik-sik. Dadi repot-repot lho mare iki. Sik-sik. Saman sinten? Aku bisa ngene. Oh, mah. Hari-hari ini. Oh, cinta di macan sampai nanti. Nanya apa? Lagi ampun ni mang lengan ya serimpi saya gigi yon lagi lah lengan ni pangkas serimpi gigi ampun ni. Lagi lagi lah kenal lengan ya serimpi nu podo nama. Petro aja no. Ya panjen aku sing main bawa warna malangsar dulu. Neng aku orang ganggu kowe. Osh, temu kang. Kong, ayo kong, ayo kong. Kong, nyapa? Ada apa? Eh, ada apa? Ayo bung, aku di rumah petuk aja tak. Ayo kong, ayo kong. Oh, gak nak sih ngambil, yowis ngalih. Ya Allah pandong ya Allah mensereng santa kura Allah Tambang Kusumalana wonten pengendika Raden Mas iki ya aja dadi cuwening penggalihmu terus terang yang mimba warna Sardula nyoba laku marang tindak eseng Bambang Kusumalana iku mau
pancen ingsun pribadi mung arepe naker sepira bobot panguasane lan bobot tekating anggon ngupadi marang perkara iki. Inggih Raden. Kula kanthi iki saka rene penyetekat mus gedhe banget manunggaling sedya kaya-kaya semana bakal gigrik nguing jumangkahmu. Kula saiki tak lilani dene panjenenganmu metu saka papan denung anggonmu ngupadi marang ya iki panggonan kang sejati kanggo nitipake marang gumelar tumuruning wahyu tunggul jati. Raden, inggih maestaken dawuh. Mula saiki tak lelake njujuk marang ing klampes sireng kepiye kang dadi. Pakartining Kelurah Bodronoyo Semarang mboni bakal dawuh temanten ing Karang Tejo besok. Dene perkara dawuhmu aku sing bakal nanggung perkara. Nanging iki dina becike saiki sadurunge bali marang klampes sireng njujuk wae marang Pendhawa. Nyuwun ngampil pusaka mengko yen ora dirilani aku sing bakal njupuk pusakane. Boli niki Raden Mas Wisanggeni dawuh kalih kula kula sepados dhateng Pandhawa nyuwun ngampil manggen mboten dipun paring kang badhe mendhetaken Raden Wisanggeni sing arep njupuk niku kuwi inggih aja percaya omong kadung bindel tenan lan nek buktine marang warak niati apa Petro anu bakul gaplek omongmu kok saja ikut karaku kok orang patek marem gitu nggih marem nyobol nesu tau Petro mboten nyobol nesu yang mas mbok inggih pun ngaten manggile Raden Wisanggeni duka yang dipun sedakaken menggegek tumuwus namun ngantes dipun sedakaken alah sedak nih malah kalau sego pecel penak tidak gak nih dari tahu lontong malah enak waktu Raden Mas piye menika lajeng tersundi wis cemanut kandhaning Petruk anggonmu nentremake ati papan dunung kang mrih bisa enggal temurah hayu jroning ngendi anggonmu ngadang sumedyaning pakartiku kula namung nderek paduka Raden Mas Wisanggeni wis saiki njujuk marang Pendhawa. Suwan marang Pendhawa nyuwun ngampil yen ora dililake Petruk. Iki mengko dawuhe ngadimu kanthi pusaka Ndrawati lan Pendhawa. Nek nyuwun ngampil ora dililake mundur tak jupuke dhewe pusakane. Saestu nggih. Iya Petruk, ndelokno napa ten mriku. Lah malah kebeneran. Oh, saged ngeten. Iso mboten goroh. Lho, wis sanggeni kok goroh lho tegese mbok menawa ngusanung kadung dinteni nggih gak rawuh. Mesti bakal teko. Nggih, nek trae ngono tenan, nggih Raden, saestu nggih Raden sampean tulungi. Iya, Petruk, tenan. Iya, ora goroh. Ora. Ah, masa. Ah, iya, Petruk. Wis jeli nek ngono nyang Pendhawa. Napa kalih kula ta Raden? Ya kudu sekarone, nek ora sekarone tekate ora manunggal. Beh, iya putul ya. Aku ora mangan meruh enake. Nanging iku aku mangan kangelane jempuwut ge. Wis ngono ya, kebudal ya. Nuwun sewu Raden Wisanggeni. Apa kanthi menika nyuwun tambeng pangestu kula badhe ngupadi dhateng para bunda.
trening engger apa sabdaning kukira samyo lumaksanan pati marang kasembatan ing pasedya kin sedhaup marang ing putri Karang Tejo samono mawantu kantong bolong Petrus Gati nenggalake dening para kadang winasita lampeng kantong bolong samono gantiyo ingkang sinarita ingkang wonten praja Ngamarta kumarane sasana tinon saking mandra yayah miring-miring patrapé thank you.
ingkang kacarita. Menika warnanira ing praja ngamarta sinten kang renggani kula ya ngamarta. Penantin ucapake jejuluk Prabu Puntadewa sang Prabu Darmawangsa. Ya sang Darma putra ya Darmawangsa. Rayata sang Prabu Puntadewa ratu kang maha beger budi Gawalaksana. Suka ing matarila ing donya lega ing pati aja meneh wujud bandha donya pecah lawan gesang ela yen ana kamenti sing diinten rilake. Samono sang Prabu Puntadewa lengganing madyaning praja. Lemean babut marang dan sinebar sari-sari ginanto wijo jebat kasturi. Dinebut lar badak ing kanan kiring kongas galan sana tetap geng pangnuragan. Samana nanggap pirau ing noto antarwati Prabu Sibadara Kresna. Terima kasih.
sagung para Pandhawa. Rawuhipun Bapa Prabu Sri Bathara Kresna ingkang suka ngestreni dhateng pasiwakan Pandhawa kepareng ngaturaken panggih boten mangke sami kala kepareng nyaosaken salantale mugi konjuk yai kurawalan pamundi kawula Bapa Prabu ngaturaken pangabekti mugi konjuk Arjuna. Yo tak tompo leganing atiku pengestuku tanpa nomo gurawalan tamun di kaul. Oh, hideng kakangku Kimas perku doropo yai podo kanti becik sarawuhmu. Yo pengestuni pun kakang rawan nalangan swidio pos wijining pun kakang wong tua kang ku anggap sesembahmu pengestuku ditampani Dimas. Tak undi dadi Dimas nuwun sewu Kakang Nabu. Yai semya diwonten dawuh. Sawatawis dalu Kakang Nabu mboten rawuh sanget pangajenging raos kula. Mboten sanes namung nyumbuhaken saking sasmitaning Jawata. Jawata ingkang nurunaken wayu tunggul jati mangke dereng pinanggih sarana saged. Dipun tampi para kadang Pandhawa binjang menapa. Ilo Koko Rabu ingkang pinangka pramugaring para Pandhawa ingkang badhe saged angrampungi karyaning para Pandhawa. Oh, ideng kakangku. Dimas Werkudara apa yai? Kanthi saka ayu tunggul jati kepiye kang dadi pitukon. Dimas Werkudara saha yai Prabu Kuntadewa Koko Rabu wonten dawuh. Samudaya para kadang Pandhawa mugian dadosna kawuningan. Ing mangke kula ingkang rapa sampun mboten kirang anggen kawula mupa pati dhateng Wahyu Tunggul Jati Supandini. Dereng wonten pepanggihan anggen kawula mupadi malah menika wonten rubeda ingkang kumedah kula telasaken dhateng Yai Samyaji. Sinawun sakadan Pandhawa ingkang saged wuninganing wontenipun ribet ingkang kula tampi. Koko Rabu kados undi? Estunipun mekaten Yai Samyaji. Ing praja Antarawati nembe kemawon kedatangan setunggaling panglamar-nglamar dhateng pusaka Kembang Jaya semua cangkok Jayawaya. Pepuntoning piagung saking praja Ngastina saha saking Kalampis Sireng kula Gandranaya semaringking utusan dhateng putranipun. Nah, ing renyatanipun pusaka menika badhe kinarya kembar mayang daping temanten. Putranipun Kakang Semar Utahi putranipun Yai Prabu Duryudana. Ketang anggen rumaos nglangut anggen kawula anggadhahi jejiban manggih Wahyu Tunggul Jati. Ngantos kula mboten saged ngaturaken bab menika teman dados suwaya ingkang mawantu-wantu. Mila saking menika Yai Prabu. Inggih bab Wahyu Tunggul Jati Yai Prabu kemawon sampun tansah kedereng ing tias penggalih. Kula trisabar saking sawetawis mangking ingkang rawuh ingkang badhe cancut tali mondo anupadi wonten dunungipun pakarti Wahyu Tunggul Jati. Samya bawa Pandhawa anjak kulong mengusir ring musato kurawa kambah gengke surkati tekatot merot marang poro ratu
carita mengkono. Itung gini rawan sabdo Sang Prabu Kresna sinawung marang Sang Prabu Kunto Diodasan Pandhawa kesaruswaning kantong bolong pitul bocok tanpa kadereki keng rayi Bambang Kusumo. Kang lagi sowan niki mau kang ngono ngarep iki durung nate wuning nanging kok bebarengan kelawan Petro kantong bolong menen jauh nira sowan nganti bocah bagus kang tanpa cacat padha kanthi becik Petro nggih pengestu sak kunduripun nira ya wis ora malangan suwiji apa Petro prayoga no sowanmu Petro nggih boten kirang prayogi ndara iki sapa Petro mugi ndatesno kawuningan iki putrane Kyai Nismar sapa Petro asmane Bambang Kusumo Lono Bambang Kusumo Lono Petro nggih Sumolono wonten dawuh pengendika padha becik sowanmu ya cah bagus pangestu penyenengan sowan kula mboten kanthi alangan ngaturaken pangabekti mugi konjuk tak tampa legane atiku pangestuku tampanono ya cah bagus mangestokaken dawuh Petro nun adimu ki apa tunggalmu tenan apa udu to Petro nggih anake Kakang Semar nggih kok beda mboten sah dibedakne padha-padha wonten mawon menak nusuk perasaan niku nggih kantong bolong Petro lagi teko lho kok suwe men Petro dangulan mboten niku tekad kula sir kula panjenengan ngeten iki kok Petro saja, kok orang penak menjawab kamu? Panjen beten penak niku witing klopo jalaran sak lugune perkara niku enek sebab musabab. Petro tenobo.
tekamu lho pada becek, nek mboten becek napa teko mriki. Lho, Petro atine kok gelomen mboten ana gelo nang sak kepel-kepel rolas teng dodo niki. Petro nun. Ing atase kowe sowan didang koko Rabu kok ngono jawabmu ki piye to Petro? Atimu apa gelo? Mboten gelani ndroksoni mboten enten gunane. Oh, Petro. Tekamu padha becik, Petro. Nggih, pangestu kondripun. Ora ana alangan suci apa Petro. Nggih, Petro. Nun. Petro, lah wis ah kemeng. Nerok noneh, mboten rezeki. Ngantong bolong Petro, nuwun lho. Pigati swan menapa Petro? Menika kepareng matur. Nggih, iso matur apa niki? Mboten mantun Kang Mas. Ora wani. Mboten. Iyo andene ngomong golek siliane ra wani sing kok tantang lemu rabi lele. Mulai enek meleset ilmu urip sing kok tempone ya wong tuwa. Ngono. Andini lek dipenggak pilih bunuh Kediri. Keparang matur sembah bekti mugi konjuk. Mugi konjuk. Mugi konjuk. Mugi konjuk. Tinara sami prayogi lho sing muni dhewe. Mugi konjuk. Mugi konjuk. Salajeng pinangka wakil kiai ini yang keparang kula suwun mboten tarang mboten tetes menapa cekap ngaten kula badhe nyuwun pamit. Lho iki nyapet iki lho. Kowe mengarep omong apa? Oh iya ding rung diomongne dinan. Anu. Kula suwun diutus kalih kiai ini Reni kiyane jemantu adik kula Bambang Kusumalana. Mantenan ingkang badhe kadhaupaken boten mawi ragat yatra bondo donya Mas Picis Raja Brana Inten Jemrut Parlean lan sak piturute. Nanging dhaping temanten namung nyuwun srana pusaka ngamarta kalih pusaka Dwara Ati. Niki ing kawontenan aturipun. Pundi ingkang lila mugi keparingna ingkang boten lila boten perlu diparengaken marang endatene ora penak. Petro nun. Lah pusaka sing diampil pusaka endi? Pusaka pendosa enten. Ya klebu gamane among tani barang mboten lek motek barang ndak ana senek. Gaman jimat nggih. Jimat sing cacahe siji kelima sodo loro sumping purba kayun angka telu niki payung tunggul naga kembang jek semua cangkok jaya moyo enggak oleh enggak apa-apa golek kembang gedang ya nek. Petro iki engko sing ndadekne pepuntone atimu iki sing ndi? Main kula niki critane wong edan kok, Dedek. Kinten ta mboten ngerti lek kula niki omah akal. Main kula gregeten ngenten iki mboten nyembah samane kula, kula niki janing ati kula atase mongkok ngoten. Lah mergo apa? Mongkoke ati kula niki sing jajal ning Ratu Ndarwati mutus yek ning kene. Apa ora enek enggen putusan kangge liyane ning kene? Ratu Ndarwati dari peramu gariran nyukupi ramu gari kau noto perkara raiso noto iya ini iswi jining uye kuncuk tekanik ilum sinti mong panowo disili pusokoy kau naoleh kebangetan Ratu Ngamarto Petro aku kinyapo toko anjir aku kok seneni aku kinyapo
wong aku mang yurung jawab kok ora oleh ya ora. Oleh ya ora. Ning kowe lak rung jawab kok aku barang kok undhomono. Lho. Napa kula wawan? Nolakne panjenengan. Lah nyatane Ratu Pandhawa ora ngerti Semar Wabi peno kuncung tekani gelung wong suni ngampil meneng gak oleh. Lah ngono iki sing kok paedo ora ya aku. Oh. Aku mang jawane ngono kon sleten anene kok ngomong. Nggih mun ngeten mawon mboten nyatet kalih Ndara Puntadewa. Sakniki pungkasane ngeten, Den. Kula nyuwun ngampil niku parengno mboten. Kanggo doping manten to Petro, nggih. Nek aku oleh banget aja nek kok mung gaman Petro, aku kok nggih tumbal kangge jangkepi malang serang-serangane manten, aku gelem kok Petro. Nggih, ngoten gitu. Iya Petro, ajeng. Ya mung ngene spira luputku ya Petro. Nggih. Gaman iki sing diwajib dudu aku sinten. Ya kuwi Ndara Werkudara. Janoko lan Koko Rabu, nek Koko Rabu tawar kudoro lilo, aku yo gelem. Oh, teman-teman, iya, cekap teman-teman parang yun pamit. Duh, Nabi itu Petro nyuwun kalau Koko Rabu sik parang Koko Rabu. Betul, cekap teman-teman. Ayo deh, ayo. Duh, sundi itu kan Mas Wisto, kenggo putusannya manggen yang ngulekan secara penak. Timbanganin datiknya merongkol yang hati. Ayo, tadi. Sambung yun pamit. Dan yo kalau Pandhawa yo kurang mau sering tertakurawa. Jagat Dewa Batara sinoba laku kang luwih gampang supran Dewana Tandrawati ora gelem ngerti apa kang dadi kewajibane. Pusaka Pandhawa sak anane lan pusaka Ndrawati sak anane. Aku mungkur saka kene pusaka ora gelem nututi tak lebur tak dadekne asal. Waduh, terus sendiri dong. Wah, ingin apa? Gera kurang ngerti rasanya hatiku. Bareng kaya di sendal awakku kaya di lolosi. Kadut. Kadut sendiri dong. Ye, wakmu Prabu. Ye, mangkir win. Nuwun peso lewo kesno. Riteng kakangku. Ye pungkasane marep kowe kenek apa? Koko Rabu kenging napa Koko Rabu? Aduh mbuh diki. Ya iya Prabu. Wonten dawuh kenging napa? Nggih mboten mangertos Koko Rabu kok lajeng ngaten nika. Raosipun kados endi? Pindha ical dayuhan nggo kula. Oh iya iya iya. Di Master Kudoro ideng kakang bopo tak kusadaran ini kanti kembang juga semua kira kusi bakal bisa paripurno. Tondio kolo pandong yuk gulung mengusir gulung ideng kakang di Master Kudoro apa? Yang di kembang juga semua kongging musadani kok kanti mendelong hati. Waduh, waduh.
kembang Joksmo Cangkok Jayamaya sak pusaka senjata cokok kok ilang musna di piye? Ana ing di parani. Lah ya kuwi nang endi? Eh Prabu, wonten dawuh. Layak. Ya isamnya jikan toko lah, kali mau saudara ono sumping purba kayon rano, payang tunggul nogo, ya rano. Piye? Tah, juri kisopo singitru. Ya isamnya jik, untung gawo, dosung dito ya, kok sakit ngantem. Boten ngertos lah, wau dipunampil Petrokman, boten nangsal, gek mikutusane Kakang Semar, gek sane Kical. Turmbutan labui Petruk malah kelangan pusoko ngeten itu sendiri sopor biyane gaman disilih Petruk oleh biyane ilang sopor ya isamnya jiniki yang dipen rembak sokor niku sinten nge sedaya pendowo gaman silih oleh biyane sopor ya sampun ngeten ingkang kecal niku ya isamnya ji mboten kula ora ngangge pusaka ya ora apa-apa mesakne Petruk jenenge kok ya ora mesakne wong ngilih ngene ora oleh banget ideng kagang pungkasane kriya di Mas Werkudara lan Kai Pedanan Jaya apa wonten dawuh Bapak Prabu lan Kaki Prabu Gatotkaca sendika dawuh pangendika nampi sukanan yang murcaning pusokonan yosoko lari aning kantong bolong Petruk kang mimiti buko bakal ngampil pusoko sepanan dini bareng pengampilin Petruk nanti parang ngake kono kedadian koyong ini cedraiki Petruk sing gawe dong sumur ping banyu mulu kadangku Dimas Werkudara Kai Pedanan Jaya lan Kaki Prabu ditututi kantong bolong Petruk tentu dahau kang mas kulo penyan pecai mau ngamu tak bawa plek bisa nih gua wong sing dialap oleh dahau pe perkara nih lele rasa no oh ojer adik uke gianteng tak tegak gue tanggi kulo lego penyan pecai lo kalau sawangan oh awak ini penyan bejora kurang mergoli disuruh ngampil emang gak oleh lagi lah bodoh Melayu kayak nuntut nih kira-kira bang digagas-gagas geton ngulik kira-kira emang diampil orang parang bahasa ini tak tinggal lu ngok kayak bodoh ditutut nih ini kayak lu lagi lu nih kalau kang mas lah wong ngilik bejora kurang margoli disuruh ngapik-apik raleh bahasa ini tinggal ngetuni lagu kayak ditutut nih ini lah pijian penak awak edwi lu kang mas piye lho menika yen badhe marengaken pusaka kok ngoten lho la iya sing ngarep iki sapa niki Ndara Janaka Simuri lho la Ndara Werkudara teh nggo anak lesung barang anak lesung niku napa to Kang Mas nggo walu lho bareng mene gaman kate nggo tampar barang mati ya lho mati iki kok nggih apa ya iki Kang Mas gitu sundi meniko, nah Petruk mandeko, giten, lontosi beri giten.
iki mau kowe kok mundur ora pamit aku to Petro. Nggih, wong ati gregeten niku nggih sak geleme. Kowe po tresno karo aku Petro. Kula niki kenging dipun watani tresno nggih kenging mboten-mboten. Daripun ingkang kula wengkoni tresno kelawan manungsa sapa iki ora tak pilih bagus sing rupa becik ing sandangan gagah ing raga nanging tingkah laku sing kudu tak petungke. Petro no. Yen ngono Janaka saiki tresnaku karo Petro iki banget lho Petro. Kula nggih banget. Malah nenem kula. Tenanging Petro kok ndak tresno karo aku. Tandane. Tandane Petro ya metu ora pamit katik malah nggawa perkara. Kula niki mboten tresno ngiten. Iya ngono lho Petro. Sing gak tresno iki apa Pandhawa apa aku nyang Pandhawa apa Pandhawa nyang aku? Ya Petro nyang Pandhawa ndak tresno. Tandane. Tandane wong Petro kaya ngono. Kaya ngono dos endi? Nangge sarung? Lah sarung elek kae iki ya tuku-tuku dhewe lho nyapa. Ora ngono lho Petro. Nggih, Petro nggawa gaman Pandhawa ora pamit. Aku tresnaku tenan nek Petro tumindake ngono aku tega karo kowe lho Petro. Nun. Aku tega karo kowe. Tega iki lho sebabe napa? Petro nggawa gaman Pandhawa. Napa? Gaman Pandhawa. Napa gamane? Kalima sadha. Sumping Purba Kayun Tunggul Naga. Lho. Jane ngipi yo iki. Piye to Petro ora kok ngipi panjen Petro nggawa. Asale beto dek napa? Yo mungkur Petro ki mang barange kok ora ono iki cetho sing nggawa Petro. Wah, mati aku kena dakwanane Bang Bayi. Anggitku arep oleh rezeki. Biyong. Nuwun sewu. Kula niki kok saged dipun dawaken kula mbeta pusaka niku kanthi pituduh ingkang pundi? Ngene Petro. Nggih, sausing pusaka iki disuwun ngampil Petro ora diparengake. Nggih. Njur pusaka mundure Petro saka kedaton sing ora pamit ing kono pusaka murca kabeh kanthi ora ana ngersane Kakang Prabu. Nek ora Petro sing reka daya sapa? Riyen. Nek kula niki mboten nggawa ora nggawa Petro ya nggawa. Tandane. Tandane ilange mergo Petro. Nek kula mboten nggawa mergo kok singgah ni marang panggonan liyane. Wonten sumpah. Sumpahmu piye? Sampeyan kula seksekne bumi langit kula nggih seksekne bumi langit. Sing goro sing dinemono ana cilaka sik. Yo Petro kuwi sing cilaka. Saestu nggih. Iya, sineksinan bumi langit sak isine kaki semoro bumi nyai semoro bumi. Ibu bumi bapak akoso biung wengi bapak rino. Kabeh nyekseni sak eneke kutu-kutu walang atoku. Petro lek wanita minta citra ilmu boyo. Muga tinempuh kanthi bebaya ora kanthi oncat saka panggonan kene. Dat kang mau suci ora sare adoh tanpa wangan tedak tanpa singgulan nek Petruk goroh kenek dibanjut lawan soko purbani sing kosong. Nging nek doro Janaka dakwa kali kulo kulo atur ingkang saya mboten dipun tampi nun sewu den Petruk apa kulo mboten nampi mboten gowo mboten roh ujute mboten roh barangnya. Petro kembang jaya kusumo cangkok jaya ngoyo ya kok gawa. Napa? Kembang jaya kusumo cangkok jaya ngoyo kok gawa. Kembang gedang enek. Ontong. Neng lek kembang jaya kusumo cangkok jaya ngoyo mboten enten. Petro kowe apa arep ngebang ning kupingku lek ora disombong. Tegese gawe gregete atiku. Gregeten nggih mangsa borong ning aku ora nggawa. Apa nganti tak pateni Petruk? Lho.
Kok teko semonten? Iya, Petruk penyentak niati pusaka ora kok balik nih tak tugel gulung le. Ngadeg jejeran ora Raden Janaka lek ora kok maneni tuman iki. Ambyo kala pandong gulung manung seher. Kang Mas, apa li? Mengke kula wantun kali Raden Janaka kula gek kualat nek kualat tak sanggone le ben dase ning isor jamu mente tak nyangane le. Nuwun sewu Raden, kowe bocah diwuri kurang ajar aja gelem. Ucawe bocah calon manten iki sing bakal didhaukne. Le tak nggih pitukon marang saka tekadmu. Nek panjen tekad to bakal disembadani dening yang padha winang Bathara sing akarya jagat. Kowe tak du karo Janaka, kiraku kowe ora bakal kalah. Nek kalah kowe tak deplok alu genteng kowe. Yen mekaten Kang Mas yo, pengestu Kang Mas ingkang kula suwun teban dadane anje babah tak guloni. Ayo, awas. Thank you.
atas pupune Malik Redinglang lah kok anake kok dhuwur. Wah, mbebayani etruk dimerentas mati kae. Rusuh perangi. Medun. Munggah. Medun. Munggah. Medun. Munggah. Sing munggahe wae gombal. Ya, ya, ben mentalan rae, mentalan. Lho. Eh, tukil lho. Ayo. Ya, ben titenan nggo. Nek rayu dadi kae. Tenanan rae iki. Iya, sabari ternyata aku rotok kalah kok ya. Ya, Bayu. Bayu, poal nih, gelusuk kalinan gini. Menondi panggonane Petruk. Nah, ayo, keliwat. Gangkang, gini. Yes, gini. Di panggonan itu. Eh, dan awak ini awak ciloko dik ngalih-ngalih dik kenaan ini ini liu. Yo. Suirah ceringgi babelan jeleng. Marak ni yo keranjingan pisang geni. Oh, pisang geni tak merintah aku kon yang ngamartono yo tak tinggi royalan ini galu. Ngomongi wong wis nyilio nyang ngamarto le ndaleh metuwo aku dhewe sing cancut tali wondo nek pantenmu gaman ngene aku sing nyupuk kene kadung teko kono tenan wis ngantek nggih bal-balan dek rung ngetok ngono rene iku weplek iki rasane wong nggih royalan nganggo sikil gek sikile gatut kocor sikile kok linggis lho wis jenuh isin pukel ya ngene. Ngerti oleh goreng ini, oh saudi menang gugusan ini udah celintisan maklum nah anak Janoko ya pak yang ngeludu lagi ngomong di anak celintisan ini patut oke, oh itu loh aku kipan dan jajal man kekuatan ini ambang tuh semua lono ayin kuat aku niat nolongi atau sementaran dari polong harta tulung gue alah mbel bukti ini ya cinta ini ngantik ya ini ya belas rata kue tulung gumbel ish ngini aku suk nelek gue
manisi tembung wisang geni petok ngene anteso nguwesi buruh ne. Nah kuwi tak njem-njem terus nek wis rasane atiku ngene iki nah mbok petok neng di petok neng pasar keplek neng pasar petok neng dalan janteng neng dalan wis petok neng tekalan tekalan. Ya orang aku lek pelek nih teman-teman menyentuhkan lah dingnya aku rono lah kowe rene aku ya sama harus bojomu oh aku tak kon ngetri kocai lah iya dingi rong kilo ae wis kena wis sesok ya wis dadah ayo kowe omong harus sama omong harus sama anu kali tukiem. Kowe sembrono. Kowe ngrasani wisang geni sak enakmu. Kowe nganti nyandak wong tuwa bareng lho nang rumah sammu iki. Lah nyapot iki. Kowe mang nyandak wong tuwa jare anak Janaka pantes ya pak ing kludar kludur anake pecicilan semune ngono maso. Lah. Use. Lek kulur kopis lho ditek-itek kancil ngono lho. Lah wis lah. Yung, mbok pletek lho. Kok kurang ajar. Rumah bisa kok dilabui ngantek. Tekane kok yang ini kok ora trimo. Lho, kriyen to Den, kriyen piye napa? Lah, apa lho iki lah guyone. Lah, guyone iki kene. Nah. Ngene ansu lho lah, dek iki apa lho dek iki. Panjenengan aku gregeten kelawan kowe. Jening tandu ing lakumu iki lho kok sarwa ndadekake gelane atiku lho. Nek mlabuhi kaya ngene kok tibake pinemumu kok gur kaya ngono lho Petro. Ya priyen to? Kabeh-kabeh iki dirembug sing penak, aja grusa-grusu. Grusa-grusu lek ngawakne aku piye? Ngrasani aku piye? Rasane terus ndi sampean terokne? Aku ngrasani dadale. Kowe mang ngrasani aku. Ya. Lho, iya. Nggih. Se, tarungok ni. Kowe ngerasani aku mau, jadi wisang geni ki ngapusi kowe. Selintisan dek nek gunane, bucah kurang ajar. Besok nek ras syuting ngandel wisang geni lu. Aku rakok ngandel apa aku bakal kabutan. Orang nulungi kowe jarak patek neng. Apa masam kepenaan kowe? Apa masam kowe penak aku? Lahane ya aja wek-wengen ngene ta. Iki ngono mripate rayu dedak. Ayo, nesu. Wongane lho Den, nyuwun sewu. Piye Petro? Kula niki jane ngoten niku mboten krasa omong tenan-tenane. Lire, lah kula niki jawane ngliyeng lho Den. Glien piye? Nanti nggih bal-balan gatut kocoe ora kopyar kowe. Dadi sirah ki mumet dadi omongi sak gunah-gunah kaya wong mboten eling meneh lho. Dadi terus terang lek ndoro usang geni ngugemi ngono iki malah kleru lho. Genah lek tre wong mumet tak dadakan. Iso alasan meh lho, tenane lho, tre tenan lho. Lah lha mbok aja menangi pitik capilan nek ndarane kuwi. Goro lho. Kek ndur gadut kocong kek kulon buwajar uang teng-teng kulon sing biaran inggo ini ku jamu sekali masodo biaran inggo pusakan ing negoro ngamarto gak pernah isi nomor anggo kek biaran inggo aku yang nomor suno kek singgo dee-dee rangi tak mulu ramalah marai penyakit aku gana yang ingin ikir ngantek kebajut yang ngantek kebajut nyembok ibu inem ya jajari. Etro, nah. Apa kowe wis ngerti lek gaman tak go? Nggih, sakniki dasem ndi? Gaman wis tak go sedaya. Wis sak emeke. Iya. Sing tak tulungi sapa, Etro? Iya ini Semar. Semar ki wong tuane sapa? Yang sepuh kula. Kowe anake sapa? Di anake kiai ini. Kowe mau dikongkon apa? Ados si gaman niku. Nek gaman ki entuk mergo aku sing tak tulungi sapa? Nggih, kula. Nek ngono lek penyata tak kula lek mulungi sarek buktine iki lek menyata piye? Lepat dulu.
Engko dhisik aja lupute. Nggih, men lepat tok. Alah nyapa lho ngono. Ha iya. Ndang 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 ndang. Kulo. Wong nek dinesoni ora kena. Wayan pawakan banyu. Dikong ora kobong nek diteluk trenggen banyu. Ndang ndang. Tenan nih, tentre aku mumet tenan lho, tinggi bal-balan dari Gatot Kaca meraih loro lho. Kowe milik males? Milik. Nek milik males? Krono sapa? Nek sing marak nih loro niku sampean, sing kudu mulih nih sampean. Wisang gede orang kangenan, nek kok jaluk kuli awak. Nek amrih, males ke masyarakat itu, males so. Wis, males so. Lah kon males kok malah lunga lho. Lunga piye to? Lho, teng pundi ten? Aku ning durune awakmu. Enten mriki. Iya. Lho, rubu ngendi dadi ndak ngenjel blas. Lah metu lho metu ndi ngene lho. Bareng metune hawuh kang kok sedhet nang kok tok ni. Oh, bareng napas ta napas ampas nupus to ten. Iya betul. Sak niki mboten jero. Wis. Ora nyapet tapi kok oyak-oyak lho nyamuk. Lah di sini jero kok ra upluk-upluk ngono lho. Bocah nek ngawut to Peter kuwi. Pun saniki ngeten, Den. Piye, Petro? Kula nggih munggah kenek. Kenek kok ambles kenek, munggah kenek nyang banyu kenek. Wih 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 sajake. Bensin nek ampuh men lho. Munggah ora percaya. Niat teng sun munggah. Wih. Ketae. Wih wih wih. Wih wih wih. Kene iki kambil ndak petek uwah kene iki. Wih, sing akeh apel. Medune, medune awang-awan adem ning dhuwur. Iso munggah. Lah iki lek ngoleki ndur gen kota jan penak jajale munggah kek molak-malikno kenek ora apa merucut ora. Den, kulo ki molak-malik wis sak karepmu. Enak Petro, gampil pilih pun medun munggah nih turun naik lagi, iya turun naik lagi, terus-terusan lho gini ya Petro, anu keseripet sarung olehmu biayaan pengumpul sarungnya orang di kendit nih, lawang lewer anggit kuwi malah kena ngehowo jadi keseripet ngeblak ayo Petro. Wah, kalah kulino neng dhuwur.
Baru Gatot Kaca mlebu mendhung wis kulino wis tau karo karo bledhek. Lah kok gek melok-melok mlebu kula nuwun wakti hier. Malah cilaka wis. Jan gadhok pisan-pisan urung nyambre. Jan gak leh gaya nek kuwi ngguri. Woe. Jan malah ndak marem. Sirku antak suamring, etan, maulon. Ya kok cik ditututi, kok oleh mwayu dipukul, nih banter dee ya aku. Mlebu mendung plek, wes. Aku ndak tek mani, wes. Anu kaya mak deyer. Nah, iya nih, nih ku nyamber memang karun dulu Gatot Kaca, orang bisa tutup, kayak di orang krosopo-po, wes nyamber seenek ya. Kayak dulu Gatot Kaca. Renek saiki sing enek ndoro Janaka kae ketok mlakuwe iki deh. Angger ndak omong-omong engko mosok ngerti. Kan toko ini, yo, dadah. Wih, lang mangentengnya ramge umbul ya kok ngeliang itu? Di umbul ni berang mangah melorot eh. Wih, tu sini lek wambruk mangadik neng suketan kandel ini le. Yo, jabang bayi, gigit bensin ini le biayaan yang di lagi le. Oh, lagi, yo, keranjingan ni. Ya apa kau ni? Ya, piye nalo? Nyapa betul? Nyapa betul? Nyapa betul? Kena nak wang murap ngene dedak nyapa. Asal ya, aku numpleki. Duh, kena apa? Kena apa? Jadi bensin ni nanti penindak rasanya buat omong. Neng jerul, panjang nama kurang butuh tinggi ini aku jurah piye-piye toh anu ngendek oh, maduno aku tak ngalih mana apa aku ngeresulol aduh tipol nih, dure neng dure wet kambil diantang-antang ngalir, ndak omong-omong loh bensin nak biayaan loh nah, kuih dudu salahku ayah, kena lek nguntatir omong orang salah loh, sik, tak wibir wibir piye wisang geni mang merintah nih kowe tak kan nyamber sopo Doro Gatot Kaca lah sing kok samri ki mang sopo sing arep kok samri mang sopo nah, Doro Gatot Kaca amblas gak ndak enek ya golek sak eneke ngono lho lah ya sak eneke kene sing kok pilih ki sopo anu Doro Janaka wis pernah apa karo wisang geni anu Rama Jengandika nek kuwi bapakku ya to kuwi iso mumbul nggono ki mergo aku nek ngono tersasat aku sing kok jak nyamber lho aku anake wong tuwa anake Rama lho Rama lek ngantek tak piloro anak ki lek wani karo wong tuwa apa bener bener kaya sifat pinter jare langit nek aku wani karo wong tuwa wani ngejlok ki wong tuwa lho apa ora apes aku wong enek wis sanggeni lantaran wong tuwa emang ra omong orang dirembuk kan harus kira-kira nah, aku juga ngerti aneh ngerti orang melorot aja aku mau tidak wes karep piye saking pika jengulong alah tadi yo bisa ngumpulin ke gunung lek tinggatin aja malah rusak ya awak dan ini lek teblok ping telu ya pernah surat dawa umur ini ya wes saking ini Petro nggih Wong Kresna iki mang golek kowe, nggih. Rama Janaka golek kowe, nggih.
wawarku dorong boleh ikuwe nggih sedua ya damai kabeh ini mesti dijeloki aku tenen orang gelieng nih ngelok-ngelok nih wong merendak krosol ngomongnya aku ngerasani wong seenaknya ngerasani nopo sama nenten nombotan lah aku neng burimu enak ya apa ngerasani ngomong nih saking berandang di jawel enak wong konsleten bis, saiki wong kesana golek ono perkara usaka Pandhawa sing nyidra dudu kowe ning aku Pedro. Saiki sing ngomongne aku temokno karaman aku tak takonane Kresna piye karepe ngoten nggih Den. Iya Pedro. Kanthi cekap ngaten saking pangandika Ndara Wisanggeni ingkang badhe kersa mungkasi bab dawuhipun adik kula. Heeh. Kanthi menika cekap ngaten pisuwun kula ngalso patuku kula binah. Jawane golek walesan ta iki Mang Pedro iki Mang. Ya ndak ngerti nglirik-nglirik ngono ndak ngerti lek penyar nabrak aku ya ora dadi apa panjenengan wis rada lara kok Pedro Mas ya Pak dengan mendengarkan kata dari saudara yang akan memberi dinas kepada saudara. Bisa ngeri minggir. Ayo lu gue mau, pinarak sih. Pinarak. Nah si Cina tiba terus. Cina, Romo Janoko. Udah. Ayo, kan lu betok, lu betok. Ini. Petik ini lah petuk yo apa to iki kena usang geni kok dicetek ning usang geni niku ajeng mutus yo anak wani mutusi perkalane wong tek mergo wong tuwa sing kurang bener ih padha kono iki lho iki lho nyapo to petuk yo ngomong di gelandang wis cukup pinarak sekalone fokusno karo Rama Janaka. Sekarang ini kudangannya Dewa piye Petro? Kudangannya Dewa sekalian ini titis yang Bathara Wisnu. Wisnu ini Dewa apa Petro? Dewa ini pangreksa. Sing direksa apa Petro? Wong bener lan wong becik. Kena apa lek titis yang Bathara Wisnu war? Ngilani wong salah, orang gelem. Ngulungi wong bener. Niki Wisnu dudu Wisnu sejati, dudu Janaka dudu kesana ning Katimen kali Kabul nih. Wis saiki wae kesno. Wis krungu dongenge Petruk kelawan kandhaku. Iya, Nggir. Wis mung kuwi lek tumindake kaya wae kesno kuwi kliru. Rama Janaka karo wae kesno iki ibarate suruh mlumah kelawan murep. Sinawang siji rupane lek digigit tunggal rasane kembang lan sarine geni lan urupe. Genine niki urupe niku. Kembang ini ki sarine mriku lek niku salah niki kudu iso menene ki salah niku kudu iso menene la wong loro tek ngludur kabeh lho Bang Bayi sto meneng wae Petro aku ki ben diseneni Wisanggeni ayo Bang Bayi ayo saiki perkara doping manten ki piye lah piye to ngger pusaka ki mang sing ndowo sapa tanggape sapa sing jupuk aku ndak iso ngarani alah ngarani aku nduk kula den sing diarani lho iki lho geger kowe sik nglocok ya ndak ngarani tek mek rembukan tok ndak muntungi barang wih wegel aku cekake ngantek kolu wis mau kesno piye mo ayo tengger yen pancen nyatane king kuwi kon supaya ngandhakake sapa sing nyidra pusaka. Lah ya pusaka kemana nek saka pinemuku ya Petruk. Petruk ora nyidra. Lah sapa? Rama Janaka iki sapa sing diarani? Aku malah orang ngerti. Sebab e pancen aku mek manut Bapa Prabu diperintah abang ya abang ijo ya ijo, kuning ya kuning. Dadi aku manut perintahe Bapa Prabu. Mulane Rama
besok meneh kita juga mampang sumende karo bener wong wong ki pinter njero langit ora cek pinter ki ora cek eling ora cek lali ya ora mesti kula perkara romo janaka aja gampang nyendekne perkara marang wong liya kudu digagas dhewe perkara kuwi. Nah niku lho dirasakne kebo nyusu gudel. Ora jeneng aku kumalungkung utawa kuminter bocah nuturi wong tuwa. Nanging bener luput ora manggen peh bocah kuwi salah ora. Duweh wong tuwa ki kok bener urung mesti kabeh bener luput ki manungsa duweni. Nek jauh Quran innal insanu mahadul khata madene. Kowe iki kok iso ngandak. Nih lho wong menyang sekolah kok. Petro? Nun. Ya saiki luputku jaluk nang ngapura. Lah wong jaluk ngapura kok rambatan wong liya apa enek. Wong jaluk ngapura iki metu TKT dhewe muni jaluk ngapura aku nyuwun ngapura. Aku tobat, tobat lek mek swara lan teko batin Gusti ki ning bagusnya ati kok aduh tanpa ana cedak tanpa singgulan. Ngaku wis tobat lek atine rung tobat tenan sing kuwasa sik pandah preso. Manggene Gusti ning bagusnya ati kok aduh tanpa wangunan, cedak tanpa singgulan, terendak kroso urung enek wong roh karo Gusti ini yang lek ngerasak nih tau kroso wis piye po? Manut mawon Bapak Rabu wis manut tae wis nek manut saiki jawabing temanten kudu dijawabne Wahyu Tunggul Jati mengko ketemu ana ing Karang Tejo nek ngono nggir tak suwan marang yaiku panggonane kilurah Pejo mandri toko kanti nggo anake Kakang Semarang iso daup soko wakso iso daup soko wakso. Satrio kang kudu rawuh ora pangling penyawang kuwi iki anake Semar iki Bambang Kusuma Lelana ditotake Sinuwun Ratu Murwati Raden Sanaka karo kakange kae Pitruk no adi Slamet dile
Ngestu Pakde, sawang suripun. Ono olongan apa-apa lho. Nggih Pakde. Sang Prabu Kresna nanging Purwati sampun rawuh nganti ngirit manten anakipun adik kula Semar. Wonten wigatos menapa mun sang Kimawejo mantri ta gog mun dol timbalan. Aku mung sadherma kinaya wakiling yaiku Kakang Semar. Amung arep marang temanten supaya sewenene ngersane Kimawejo mantri ta gog. Tapi truk wakili wong tuwo aku kan dadi pramugari sing kudu ndapukake temuning temanten. Lan aku sing gawa sarana ya kuwi kang jangkeping pusaka Pandhawa lan pusaka Ndarawati kabeh dina iki wis tak gawa kanggo nanami dhaping temanten yur besok kapan Kelurahan Wijomantri dhaping temanten iki. Saking panuwun kula mboten perlu gantolan dinten niki wampun kula arep-arep. Dua anak wedok iki kaya antik-antik kucuk yang rilek wis gedhe sore metu dereng digoleki ndak temune mati teratapan. Menyentah wedok niku dagangan lombok lek wong lanang niku dagangan. Nuwun sewu, Pakde. Apa lho? Kula nyuwun riki adik kula mboten beto napa-napa kejawen namung beto nggih wujudipun badan sak kujur niku. Lan menika mbok menawi enten kelepatan nyuwun pangaksami dipun tampi adik kula nggih ngeten iki mboten ditampi nggih ngeten iki entene adik kula namung ngeten iki perkara takon donya brana mboten enten ning lek bondo donya niki golekane manusa bolot upamane nggih menunggu mrapaku ya lho nggih mrapaku anak utak tulne iki aku wis sembandani apa-apa mek tak bandani waras karo benek ya. Jalan di bandar nono bondo donya lah ndak benih ndak waras ya malah rakar-rakar. Nggih Pakde. Sora liwat. Ayo didhaup ning nggih Pakde. Niki wawan Pakde, mun olah-olah. Apa? Mun olah-olah. Ya wis tak rakit kangge seranane manten iki nggih. Terus Kresna. Apa Petro? Nah jajake mun cemoah wis ngene. Dipun daup ning sak niki. Ayo to Petro dijawabake saiki. Anu Kusuma Lelono li wonten dawuh Kang Mas Wilo calon garwamu. Inggih, lemu merengeng mang kaya wong nyidam. Bahkan cedhek menenge. Memang ketus sumbi to. Kula nderek Kang Mas wis kek kono dipondhong kok nyamburi. Ah, ya jodoh. Mawut teh Petro iki. Kadangi kok koyong mulo kanthi saiki Petro temanten ayo didhaupake anu wo wo Wijo Mantri yo le kula wakile bapak nyekseni doping temanten mugi-mugi doping temanten si Kusumawati kalih Bambang Kusumalana dadosa kaken-kaken lan inen-inen pun kaya mimilan mintuna nek ngalor melok ngalor ngidul melok ngidul wah cilaka lek ngoten. Terus butuh kula dadi kaken-kaken inen-inen sak kawak-kawake dhele sing kawak sik kawek kawak manten lanang kalih wadon ning aja kaya mimilan mintuna mimilan mintuna niku mbuh mangan mbora panggah katut sing ngalor ya ngalor ngidul ya ngidul niku malah ngerusaki golek malah duwe-duwe titik ngene mek entek nggih wirawiri. Wes mek ngono gar Kusuma Lelana wonten dawuh lungguh jejer kene kelawan Mbak Ayu Kusumawati tempu ing manten bisa dadi sarana jenjem permanen tata
Pakde. Oleh. Leh. Pakde. Apa, Tru? Niki napa, Pakde? Iki apa, Tru? Nuwun sewu menika menapa iki ora dicemati? Tru, nan? Pamatno, Le. Nggih. Ya kuwi jane sing dimong bapakmu iki Joko Sedono. Sing tak mung kemang Mbok Sri Sedono. Mula dhaping temanten iki sing diarani Wahyu Tunggul Jati iki ya mergo saka tempuking rezeki lanang lawan wadon, ya kuwi tempuking rezeki lanang wadon Joko Sedono lan Sri Sedono. Kemek kok boyong nyang penuh bisa dadi tetungguling kautamanan tentreme penduk. Oh, matur nuwun, Pak Ki. Sih paripurna ning pakarti ingkang katindakaken dawuhing temanten Sri Sedono kan Joko Sedono kaboyong dados bapa ning tetrem ing raja ngarsa. Dina samangku temanten urung marga tibaning iku dudu temanten sejati manungsa kurbaning iku sang Atari kang temantuk saka ya kuwi sang Sri Sedono lan Joko Sedono tandha kuwi tetunggeling jati ketentraman praja ngamati lho dina iki tak jaluk kudu wenang tak jaluk. Kanti wujuding Wahyu Tunggul Jati Sri Sedono Joko Sedono tak jaluk.
kang urung sugih. Emang nggonku ditandingake marang kadang-kadang lan aku dipercaya dening para Kurawa. Mula dina saiki ya senajan wis mawujud wahyu tunggul jati, mau dadi jame-jamane para Kurawa saiki Sri Sedana Jaka Sedana wahyu tunggul jati tak jaluk dudu wenang tak jaluk. Jadi hanteng aja di Mas Loro kowe aja pati tiba-tiba dalan kaum. Kain anak pun kakang Wijo Mantri Togo pun Dewi Kusumawati gandeng tempuk yang rausin kengkolo wawo namun tumuh saking wontenipun wahyu tunggul jati pandalmaning Sri Sedana lan Jaka Sedana krono saking menika nduruk semua kakang Semar kepi tanporo pendowo sedaya kakang Semar iyo kakang Semar iyo Semar iyo jangkeping pakar tingkeng sampun katindakaken mugi-mugi sapeng kering ngelampan menika ingkang kedungan pepapan ingkang kinayoni ndak akan pagelaran menika tansah pinanggih ana rahayu jenjem permanen tata titi tatas tutuk sadinga ingkang dipunayati mugi tansah dipunayomi ana dhateng ingkang Maha Kuwasa. Thank you.
Yeah.